Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare adik-adik? Apik-apik wae to? Nggih. Saiki absen nggih. Nggih. Vida. Ada. Wonten Dewi, Ada. Mbak Felin, Mbak Diana, Mbak Bun. Nggih, nggih nggih. Nggih. Saniki kita mulai pelajaran bahasa Jawa bab teks pawarta. Nggih. Iki kita sinau bab teks informasi kelas 6 nggih. Apa sing pun ngertos teks informasi niku apa? Dereng? Teks informasi itu bisa wujud tulisan, bisa wujud tulisan atau gambar. Teks informasi bisa narasi, faktual, bisa deskripsi, dan persuasi. Jenis teks persuasi enten pira, Mbak Vida? Boten ngertos. Teks informasi enten sekawan. Setunggal teks pawarta, kalih teks persuasi, tiga sesanti utawi slogan, sekawan pariwara utawa iklan. Teks pawarta yaiku teks sing informasikake apa wae kang ngandharake fakta. Nggih. Tuladha teks pawarta. Monggo iki didelok Mbak Vida, Dewi. Pun paham? Ampun. Ampun. Nggih. Nomor kalih teks persuasi. Teks persuasi yaiku karangan sing isine ngajak utawa narik kawigaten, mangribawani lan yakinake sing maca. Iku iki contone tuladha teks persuasi. Ya didelok Mbak, ya. Iki nggih pun mudah nggih. Ya dilanjut. Teks pawarta nomor 3, sesanti utawi slogan. Sesanti utawi slogan yaiku teks sing isine ngajak lan ngilingake. Contone iku lah iki. Ayo buat sampah di tempat sampah. Bersihan iki nggih. Paham nggih? Teks pawarta nomor 4 yaiku teks pariwara utawa iklan. Yaiku teks kanggo mamerake lan ngajak supaya dideleng lan dituku lan digunakake. Contoh teks pariwara utawa iklan. Contoh jajanan, HP, laptop, lan sak liyane. Ini contoh-contohnya. Contoh teks pariwara utawa iklan. Sampun paham nggih materi wau nggih? Nggih. Sakniki dibagi kelompok nggih, dados kalih ngomong papat nggih. Iki kalih Dewi, kalih Diana. Oke, besok jadi dikumpulke nggih. Nggih. Pun sampun dugi mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.